Nabi Nuh mun tablek mun dadi nabi risalah. Iku dites teng Kanjeng Nabi. Carane piye Kanjeng Nabi? Wow, napa? Rantai itu dibetok. Ternyata ana sing coplok. Kalau enggak ada yang coplok berarti Nabi Adam benar, Nabi Idris benar, Nabi Nuh benar sampai tok Nabi Isa benar, terutama ya Sayyidul Anbiya wal Mursalin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus mengke wonten Abu Bakar, Umar, wonten sampai Syekh Fakih Muqaddam sampai terus Imam Ghazali misalnya sedanten lah. Wonten Imam Ghazali, wonten Fakih Muqaddam terus. Nah, gilirane sampean bendrat misal. Bendrat tapi sok ngiyai. Nah, gayane wong saleh. Nah, padahal rantene iku bendrat. Terus muridem ternyata luwih saleh dibanding sampean. Bener-bener wesi sing api. Lah kok ditarik gurine petol. Lah petole sampean ya wis tersangkane sampean. Jadi nanti sanad itu diuji ku yang paling belakang. Kenek gak diganduli, menawa cara wong Jawa kenek gak diganduli. Ternyata gurune iku makome mok bendrat gak disanad. Terus ditarik ya protol. Guru seperti ini harus ditinggalkan karena ini bahaya gak iso dinggo. Mulane jarane mungkotek, mungkotek iku ditarik ku protol. Mulane syaratte sanad itu harus kuat. Mulane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku orang yang luar biasa. Kalau muji sahabat ya sundul langit. Tapi Nabi nate ngendikan, tapi saya rindu sama ikhwani. Saya rindu sama ikhwani, bukan dibahasakan ashabi tapi ikhwani. Terus sahabat tanya, bukankah kita ini ikhwanaka ya Rasulullah? Tidak. Ikhwani ku alladzina yu'minu nabi walam yaruni. Sing darani kancaku itu iman be aku padahal gak roh. Aku iman be aku wajar, tak ulang roh aku langsung. Ini wong-wong magelang, botak congol. Wong ra roh be aku nak maca selawat yo nganti nangis. Halu kiam yo nangis. Padahal ora roh. Justru iku top. Nak roh iman itu kan agak tunggal, ngurah roh kok iman. Maka pertahankanlah ketidaktahuan kita, karena kadang-kadang itu. Jadi kadang-kadang Nabi ngendikan tu baliman rohani wa amanabi. Tapi kadang ngendikan batu baliman amanabi walam yaroni. Itu wafiriwatin sab amarot. Kita dipuji Nabi itu sampai 7 kali. Tu baliman amanabi walam yaroni. Sampaian matekai badal her, matekai ulo. Iku keren matekai badal, ngurah roh kok bu matekai. Mati hukuloh kan wajar, cek urip, cek kena dikongkon Jadi, nah sisi ketidaktahuan manusia itu kadang jadi kelebihan, karena orang ngerti swargo ya oleh iman tenanan, orang roh roko oleh wedi ya tenanan. Karena mujarrodut tasdik, mok saking imane be apa yang dikabarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Justru itu keren. Ya justru ini nopo. Barang nak wis apik iku ora paham lah iku tebarokah. Kok sampean teko teng toreko wis ora paham lah. Niku sing rada hasud ya malaikat. Tapi hasude malaikat ojo bayangno kok hasude sampean drengki niku mboten. Iku bahasa gampange, sampean ora usah protes. Ada orang datang golek kancane. Iku ambek pangeran sudah itu harus dapat rahmat karena ikut majelis toreko. Ini malaikat ge protes. Gusti, mereka datang golek kancane ora niat melok wiridan. Jadi ora trimo, berarti malaikat itu ya ora trimo bareng. Tapi ini tidak Jibril, saya ulang lagi itu. Lah sing jenis malaikat ini lho sing kita harus mengkonfirmasi ini kok sing. Jadi kula niku pengen malaikat niku sing ben niku betausul fiqih wa mahfud lah. Buat sekali-kali nak wong turu kok jarani hadza tarokat tahajjud tapi hadza tarokal ma'asiya. Monggo bareng-bareng matehai supaya malaikat tuh berpikir nak kowe turu ngorok iku ora jarani ninggal tahajud tapi jarani ninggal mak siap iku piye carane nyampe no. Lha mergo kok sampean nak melek ya ora tahajud ya ora witir malah gable kan ya ribet kan. Dadi niki monggo lah si piye kula nu iku pengen lah ngrayu kula tak golek ijazah Gus Ali mengke sepundi nopo tapi kula bertanggung jawab. Kulo neng jengben nak ketemu malaikat. Yang mau saya tanyakan pertama nih. Mergo takrife taat ku sebuti nglakoni perintah ninggal. Nyegah. Sampai ninggal maksiat keadaan melek ku angel. Ora wong ayu wis kepengin delok. Ora apa. Tergampang itu dengan apa? Tidur. Misalnya ono dangdutan nak melek delok ta ora delok ta. Nek sampeyan wis turu kan tangi-tangi wis bar. Gampang dituru ampe berjuang melawan hawa nafsu. Tilem. Mulane Imam Ghazali niku nate ngendikan sampeyan ibadah akhir zaman iku paling apik ku turu. Mergo wong nglawan maksiat iku kangelan turu, turu.
buatan ijazah niki. Niki ilmu. Nah, kalau niku gak ada rencana niku. Gak ada rencana diskusi kalian awamul malaikat, malaikat kebanyakan, buatan malaikat awam bodoh niku, buatan malaikat kebanyakan. Ini malaikat yang jenis ini juga sing akhirnya diulang ambek niku Ibnu Syajari. Wonten ulama alim alama. Niku cita-citane mulang malaikat. Yo keren tenan. Tapi saya ulang lagi, ini tidak Jibril, tidak Mikail, tidak malaikat papan atas. Sama dengan yang dikatakan Imam Qurtubi sing protes atas aluhia majusitu. Iya, sama yang protes ikut majelis pengajian tapi niat golek ikan cane. Iki ape entuk rahmati malaikat gak terima. Itu awamul malaikat. Nah, suatu saat malaikat-malaikat ini dibilangin Allah, itu ulama Ibnu Syajari itu imannya itu lebih kuat ketimbang Anda. Malaikat kan protes, malaikat tahu surga, tahu neraka, tahu aras, tahu kursi. Suatu saat beliau didatangkan di alam ruh, kon mulang malaikat. Mulangi ora jeng ngawur, tapi ngawure ulama. Jadi gambar ku gak karu-karuan. Mulai gambar sing kena didelok sampai sira kena didelok saking ngawurin. Gawe titik terus gambar, misalnya gambar sapi, ya dadi sapi. Kadang orang-orang antok ruwet. Terus beliau ngendikan hadil khutut al-kathirah. Gambar sing ruwet kaya ngene cek sing ora ruwet iku minut totin wahidah. Semuanya dimulai dari titik satu. Jadi gak mungkin alam ku cek kaya apa gedene. Ana Mars, ana Plutus, mbok ana planet 9 cek 11 cek pira wae. Cek ana bumi ning ndi wae tetep dimulai dari satu titik. Angka ku cek 2, cek 1 miliar, cek 1 triliun dimulai dari angka 1. Fanis batul wahid wasnaini wa ma la nihayatalah ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Angka cek loro cek telu cek sak miliat binisbat ilal wahid tetep nisbatul far'i ilal asli. Angka sak miliat dibanding siji ya cabang, angka loro dibanding siji ya cabang. Nak ngono kabeh donya sak akhirat dibanding Allah ku kabeh cabang. Sing dasar tetep si tok ngene ku apa subhanahu wa ta'ala. Dadi aku ros warga ora ros warga ku padha wae imanku wis ngene iki. Akhirnya malaikat itu pinter tenan om. Akhirnya aku enak kepengen jadi ahli swarga. Niku niru Ibnu Syajari. Meneng akhirat mulang nopo malaikat. Akhirnya aku pengen engka yono sing ramugah barang. Tapi nak aku ramugah no dendam cemplung non rokok malah ribet gitu. Terus jangan kira kita yang tidak melihat surga neraka kalah imannya dengan malaikat itu tidak juga. Karena kita punya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mengajarkan ilmu sedemikian detail termasuk ilmu mantek. Oh, kalau diterangkan ke halwani riyen ki dalem ki suka mucal mantek. Karena ilmu mantek itu jelas al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhtis. Lan kitab sing kula ngaji kalian Mbah Maimun Al Fusunul Hamidah. Iku nerangno tauhid itu mau gambar. Itu gambar ge wow. Buk gambar ku gawe gedung niki ya dimulai satu titik, nggih gambar sing tertib ya dimulai satu titik. Angka dawa dimulai dari satu, bermiliar-miliar pun dimulai dari satu. Fanis batusnaini wassalasa wal arba'a ila ma la nihayata lahu, ikut kabeh ku nisbatul far'i ilal as. Santri-santri sing makome pun dhuwur sampai goblok, iku ya penak padha wae. Kadang kedhuwuran dadi goblok, niku ya penting. Mulane wae. Ngaji tafsir Munir diterangno. Wabe Quran itu disimpulno ning Fatihah. Kowe nek maca Baqarah ya ora iso, Tabarak ora iso. Apale Fatihah seneng dene mergo krungu kabar nak kabeh maknane Quran disimpulno ning Fatihah. Alhamdulillah aku sapal Fatihah. Iku kesimpulan semua Quran. Lho Fatihah wabe disimpulno ning Bismillahirrahmanirrahim. Aku sapal bismillah. Lho sik bismillah iku sik diringkes meneh ning ba. Wak diringkes ning titik. Lah titik iki bi makana wa bi yakunu ma yakun. Berarti kabeh tafsir Munir, tafsir Jalalain mau diringkes ning titike. Akhire dora ngapalo Quran, ngapalo titik. Mulane ya kepinteran ya dadi goblok mau perkarane terus. Nah, tapi ku asline pinter ya wae mergo sakjane titik teng bak. Mulane Quran niku ora ngarah dilawan mbek kitab seluruh dunia. Mergo Quran dikawiti bismillah, bismillah dikawiti napa titik. Maknane isyaratan
ila anna fi hadal kaun kulluhu nisbatul far'i ilal asli. Jadi kabeh donya kaya apa ruwete cek apiye tetep dimulai dari satu titik yaiku nuqtatil wujud. Sinten niku nuqtatil wujud? Allah taala. Mulane kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Terus kula niku misale ketemu malaikat nggih pede mawon. Mesti pede. Sampean jaga neraka, cek jaga swarga, aku jaga usul fikih. Kok nggih monggo wae sampean mati kai sinten malaikat sinten? Israil iki jazah niku. Jazah mati kai terus. Kok kaliren kula nggih nate ngaji. Ngaji kitab macam-macam termasuk sing kula ji niku wonten kitab sing radi kacau. Tapi kula seneng kacune ulama itu tetap sae. Ya mau Ibnu Sajari mulang ya diawur rae. Tapi angka cek mbok awur cek ora tetep kabeh nisbatul far'i ilal asli. Jadi koyo gambar wapi ya tetep sangka titik sitok. Gawe gambar elek sangka titik sitok. Ten kitab itu diterangno. Tumben wong mati kabeh, makhluk mati kabeh terus malaikat Israel ditakoki pangeran. Bar kabeh sampun Gusti. Ijek sitok, sinten kula jabute? Kowe jabut dhewe. Kuwi bareng jabut dhewe nek kuwangelan luwore. Bareng kelarane umpama Gusti kula ngertos nek dijabut lori, kula riyen jabut yang mukmin mboten prang-prang jeneng. Terus jare kiai kula niku, "Mbok yo malaikat Israil ngaji lah nek mumpung dadi getune jeng ben ya ben niku." Lah ini piye supaya ngertose mulai saniki lho maksudnya ini piye yo carane lho. Tapi saiki yo mboten saged. Dados riyen kiai hubungane mbek malaikat ku santai di Fatihah. Tapi ini mboten melecehkan malaikat mboten. Memang ini kalau awamul malaikah niku saged protes, tapi mboten protes, protes pangeran kados tiyang demo niku mboten. Mengkonfirmasi ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu lak. Dadi kathah teng cerita-cerita malaikat sing awamul malaikah. Niku ya komplain ketika imane manusa dianggap luwih iman timbang malaikat sing awamul malaikah. Mereka Allah muji wong ora roh kok percaya iku saking tasdike teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lanet ketidaktahuan kita ini kadang harus dipertahankan. Wong anggere ngaji wowo alam. Ora mawon. Pokoke ilmu ne Quran iku disimbolno ning Fatihah. Fatihah disimbolno ning bismillah. Bismillah disimbolno ning titik, ning ba, ba ning titik. Sampeyan wis ngerti? Titik berarti wis roh kesimpulane Quran kabeh. Dadi wis mulane wong nak kepinter yo dadi goblok iki perkara nek ngono. Akhire ora ana faraid, ora ana ilmu opo ae wong dadi napa? Titik. Ana ngger wong Jawa ngger gak paham titik-titik ngene. Maksude yo ora paham niku. Terus kula niki hormat yut kula Mbak Jamil sawan ngundang kula nu haram. Kula nu mbah kok ijek kakean kok tak unggah no buyut lah sing oleh ngundang kula dadi jomblae mboten kathah. Sekolah kepengin madzhab Syadziliyah, cek Qadiriyah, napa madzhab-madzhab sing lintu di Janiyah, pokoke nderek tarekah mutabaroh sing riyen digagas para kiai, mergi tarekah nek mboten kathah sanad iku ribet. Mbak Dudono sanad. Sanad iku nak dicek niku mboten dicek dari atas ke bawah, tapi dari bawah. Kula beri contoh ya. Sanad itu kayak halaqatun musalsal. Jadi kayak apa itu? Lingkaran sing napa? Di rantai. Nah, misalnya saking Nabi Adam, rantai itu kuat. Terus Nabi Idris kuat, Nabi Nuh kuat. Niku terus sampai Nabi Muhammad ini induk. Lah Nabi Muhammad misalnya Abu Bakar, Umar sampai para sahabat, para habaib, para alawiyin, para hasaniyin sedanten. Niku kalian Allah ditarik mawon. Tarik. Angger sing protol berarti gak kuat. Nah sehingga riyen kula nate zaman Banafek Sugeng, Banafek Hajen itu sing keluarga sedanten. Sanad tarekah itu tidak diuji di atas tapi diuji di bawah. Mulai Kanjeng Nabi didawuhi fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Dadi saksi nak Nabi Ibrahim ku pun nglakoni tablek. Tablek dakwah maksudnya. Saya bahasa tablek di Indonesia maknanya buatan macam-macam. Nabi Nuh pun tablek, pun jadi nabi risalah.
iku dites teng Kanjeng Nabi. Carane piye? Kanjeng Nabi wow, di, napa? Rantai dibetot. Ternyata ora ono sing coplok. Kalau enggak ada yang coplok, berarti Nabi Adam benar, Nabi Idris benar, Nabi Nuh benar, sampai tok Nabi Isa benar, terutama ya Sayyidul Anbiya wal Mursalin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus mengke wonten Abu Bakar, Umar, wonten sampai Syekh Fakih Muqaddam, sampai terus Imam Ghazali misalnya sedanten lah. Wonten Imam Ghazali, wonten Fakih Muqaddam terus. Nah, gilirane sampean Bendrat. Bendrat tapi sok ngiyai. Nah, gayane wong soleh. Nah, padahal rantene iku Bendrat. Terus muridem ternyata luwih soleh dibanding sampean. Bener-bener wesi sing api. Lah kok ditarik gurine petol. Lah petole sampean ya wis tersangkane sampean. Jadi nanti sanad itu diuji ku yang paling belakang. Kenek gak diganduli, menawa cara wong Jawa kenek gak diganduli. Ternyata gurune iku makome mok bendrat gak di sanad. Terus ditarik ya protol. Guru seperti ini harus ditinggalkan karena ini bahaya gak iso dinggo. Mulane jarane mungkotek, mungkotek ku ditarik ku protol. Mulane syarat sanad itu harus kuat. Mulane kula kadang darani ngalim wong nggih seneng kok. Asane nggih isin tapi kadang ya seneng. Senenge iku misale aku bodho iku ya sakke Mbah Mun. Ya murid kok bodho kan ya isin cara oleh milih takdir kan ya isin. Lan darani ngalim wong ya seneng ae sakke Mbah Mun ben dhewe murid. Alim. Darani bodho ya seneng, kadang bodho nggih barokah kados wae. Wis pokoke seneng mawon kula, darani bodho ya seneng, darani alim ya seneng. Darani saleh ya seneng, darani rapati saleh ya seneng ya biasa mawon. Sing darani luwih bingung timbang kula. Ya kan kurang pegawean, lha opo ngukumi wong liya, ngawake dhewe iku ora tau dipikir kok ngukumi wong. Iya. Lah iku kan namung cerita. Jadi misalnya sanad thariqah atau sanad ilmu, niku nanti dites itu di belakang. Jadi kados kula misalnya dituarik. Oh, gak pedot, berarti Mbah Mun kuat, Said Muhammad Alawi, Said Alawi kuat, Mbah Zubair kuat, Ki Fakih Mas Kumambang kuat, Mbah Mahfud kuat sampai Rasulullah sallallahu alaihi. Misalnya saya kok tidak benar, terus murid-murid saya yang ketiga dari saya narik, ternyata protolnya di saya, sudah tersangkanya saya. Nah protolnya ini muridku ya sudah tersangkanya, makanya konangan. Jadi di sini sirinya kenapa Nabi Nuh, Nabi Idris, kabeh kesaksian dakwah orang itu yang paling gurih, rupanya Rasulullah Muhammad SAW. Karena ketika ditarik kok tidak ada yang protol, berarti semuanya benar dan kokoh. Begitu juga istinad kita, Torekoh misalnya Sadiliyah, Cik Nopo Kodiriyah, Cik Nasyabandi, sekarang kiainya ditarik. Ditarik kok orang-orang yang protol berarti cek bener. Nah, yang protol ya sudah diganti mau yang protol, ganti guru, tidak kena gue catokan. Nah ini kiai kuno nak darani gue, di gue catokan kena guru cantolan, di gue cantolan kena taura. Lah ini darani sanat-sanat tuh selendenan. Jadi misalnya kalau selenden tembok kuat, tembok cor kuat, kalau nak guru abal-abal, mau triplek harus rusak juga selendenan, ya geblek karena darani sanat, sanat itu apa? Sandaran ya kalau suwun barokai mengenang seperti ini kita akan memperbarui sanat ya karena inna hadal ilma dinun fangzuru amman takhuduna dinakum ilmu itu agama makanya guyone kiai-kiai coba agak guyon uraan ini tidak gampang ada maksiat yang begitu menggoda kemudian kiai-kiai guyon sampai kancane ora guyon nembe wong ayu ya ora guyon nembe wong-wong sing kok iso. Ku setan iki pusing tenan. Lho nek ning gone nggon-nggon maksiat ana wong ngakak-ngakak kan pantes banyak tontonan yang mengasikkan. Iki ketemu kancane padha mlarate cocokan larat. Ya guyon. Niku setan sing pusing. Kok iso menikmati hal yang tidak maksiat. Iku madhabe thariqah sadiliyah. Pokoke kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Pokoke urip seneng. Lho cara sampean dadi setan pusing gak? Ana wong padha mlarate, padha ora jelas, ketemu ya guyon. Bojone piro, Kang? Alhamdulillah, selagi ora dibojo. Tapi yen nang pegatan. Ya sok tetep muni alhamdulillah. Belakang cek dhewe iman mbek Islam adalah rezeki kuwe ning digawe Gus. Apa-apa ora duwe. Iki kula suwun napa mazhab Sadili itu bapak kula ge sangat Sadili ya, tapi di Rembang karena suasana Rembang rata-rata lebih ke ilmu. Di madhab Sadiliyah yang paling populer itu ada kalimat ini. Ini sekaligus penutup. Qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min katsiril amali ma'a ru'yatit taqsir minan nafsi. Jadi misalnya orang sholat rubuh gedang. Mantan preman puluhan tahun ora tau sholat terus sholat rubuh gedang ya rapati tumakninah.
pati khayo rapati bener. Itu nak cara madhab sadili. Di api pangeran. Wong koyok ngono kok ditakdir gelem sholat. Jadi syuhudul minnah minallah. Lu saiki gelem sholat itu ada peparing sangka Allah. Ya rupa-rupanya ditakdir napa? Sholat. Jadi cara pandang itu tidak gampang. Orang mendapat hidayat akhirnya mau. Meskipun banyak taksir, banyak pepekone. Tumaknina era bener, ruku era bener. Tapi kowe iso membatalkan ruku wong, sujud wong. Tidak bisa. Nah cara Imam Sadili sing didelok iku ditakdir sholat itu dulu. Oke, saya ulang lagi, ditakdir. Mulane wali-wali songo riyen ana salat rubuh gedang ya dibar. Bukan pembiaran kesalahan, tapi nanti diproses lah. Sing penting gelem salat ri. Misalnya pas latihan salat terus kon maca ikhfa bi idgham ya ra sida salat. Walau ndo keliru dah kurang kenceng, walau pusing kan ah, rasa salat repot. Karena ini ilmu. Jadi Abdul Hasan Asadili itu masyhur ngendikan itu syuhudul minnat apa qalilul amali ma'a syuhudil minnati minallah khairun min kasratil amali ma'a ru'atit taqsir minan nafs. Jadi misalnya ana wong salat iku ora mesti ditampa. Tapi keren mergo ditakdir salat. Jadi cara kowe ketemu pangeran wis ora isin. Iki ning donya apa wae nate salat Gusti. Salat kula nggih keren nggih sujud muntep kowe. Lah maca apa nggih mboten maca napa-napa kowe sujud. Karena sekali sujud ini salah tempat jadi murtad. Orang sujud pada berhala hukumnya kafir nggoten. Kafir. Tapi sujud kepada Allah hukumnya menjadi mukmin. Sampe ora usah mikir, tapi sujude ra eling pangeran, tapi tetap ini luar biasa. Kalau ulang lagi ini tetap luar biasa. Itu cara berpikir sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Jadi beliau itu masyhur makalah beliau. Min syarril waswasil khannas itu adalah orang diingatkan sisi negatifnya dibanding sisi positif. Kalau wong Islam sing fasik-fasik itu ya elek wong jenenge wong fasik. Tapi taksiru sawadil muslimin piye-piye memperbanyak jumlahnya tiang napa Islam. Kalau wonten tiang fasik teng perapatan. Hubung dene Islam ana wong marang masjid itu gak iskal. Dene nek dene wis fasik ora Islam. Wong marang masjid itu kan iskal, iskal itu janggal. Tetap ana nurul mukmin al-asi ngendikane Abdul Hasan Asadili ku nure wong mukmin sing maksiat umpama diketokno niku iso ngebaki langit mbek bumi senajan to sing paling maksiat. Karena di situ ada konsensus untuk orang dianggap wajar ketika sholat. Misalnya wonten yang mukmin ora sholat, romong sholat itu nganggap wajar napa mboten? Wajar karena dia nganggap butuh Allah itu wajar. Tapi kalau dia tidak mukmin, romong mukmin itu aneh. Dan kalau nanti dipamiti tiang, kalau batu jatuh si tiang, tidak kena apa. Yang kapal pesiar itu ada Jumatan, ada orang rasa sholat itu mantel. Ketika Jumatan itu dijatuh si. Tidak apa, mereka ngenyek Jumatan. Nah, padahal yang rasa Jumatan nyongkone di ini bala, ini perkara ini pada rasa Jumatan. Tak tahu kok, lalu dia Jumatan gitu. Cuma ratri mau ada orang ngenyek apa? Jumatan. Artinya gini, barokahnya orang Islam yang banyak ini ada konsensus bahwa kita ini mayoritas. Lha umpama sing mbok hitung Islam ku sing saleh, tok wong Islam ku minoritas. Lah di sini hebatnya madzhab Ahlussunnah wal Jamaah yang mengharamkan atau melarang takfir ora oleh wong Islam kok mbok anggap napa? Kafir. Apapun salah. Soal salah ya tobat, tapi ora usah dianggap napa? Ora usah dianggap napa? Ini gitu, sedurunge duki mun kula tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.